Eka bumi dwi sawah tri gunung. Catur samudra panca daru Sabangonan ong Sabta Pandhita Asta Tawang Nawa Dewa Nawa Dewa Dasa Ratu. Wis tutuk noleh mudha kegojekan. Nggih Pak, kersanipun. Iki Ndara Irawan rawuh rene mongko kanthi tawang-tawang tangis. Kae nganti nyusung rene kae piye to, Le? Surem Dewangkara kengken lir manguswa kang layon. Nuwun sewu lho Ndara. Lah kok tekon prapta rawuh teng Pedukuhan Karang Kadempel. Mboten enten ngendika atur napa-napa. Lah kok enten pendhapa wau sampeyan ming nangis ngrangkuli kula. Sampeyan teka-teka ngabruk wetenge Semar. Monggo weteng kula niki isine ming kozor tok kok ya. Dikabruk enten napa, Ndara? Enten napa, Den? Kok kaya cawus guwayane kaya nandang sungkawa. Enten napa, Gus? Mbok nggih paring dawuh, mbok ngendika, mbok ya omong. Sampeyan ki ya ora biasane rawuh ning Karang Kadempel, sak gendhakan iki kok rawuh ana apa? Yata laruta saking gutha sang guru kula. Yen tan mutusa sang Sri. Siwa Semar, kula wonten dawuh Ndara Irawan. Sing gedhe pangapurane Siwa Badranaya. Merga sangka patrapku ingkang kaya mangkene. Gawe bingung sartane gawe kaget kogelan maneh Siwa Semar Badranaya. Mboten, mboten. Mbok nek enten perkawis menika mbok nggih crita sanjang kalih Semar. Ora-orane nek kula mengke maido, ora-orane nek kula mengke mboten ngrungokke, mboten midhangetke ngendikane sampeyan. Enten napa Ndara Bambang Irawan? Sejatine anggonku prapta ning Karang Kadempel kanthi kahanan tetawang tangisan kaya mangkene iki Siwa Semar. Sayekti aku mung duweni rasa meri kelawan para kadang-kadang ya lancur Pandhawa. Para putra-putra Pandhawa liyane ingkang tansah sinaket marang pepundhen Pandhawa, marang para pinisepuh ing Ngamarta. Wektu dina iki wis meh tumapak perang gedhe Bharatayuda. Ya jangkaning jagat pabaratan antarane Sata Kurawa mungsuh kelawan para pepundhen Pandhawa Siwa Semar. Apa ya kelakon mung Bambang Irawan dhewe ingkang ora kaparingan derajat sartane kalungguhan minangka senopati anggonku mengko bakal nrabasing para sata Kurawa ya wong atuh aku Ngastina Siwa Budranaya. Mareka den prayitna jemuri resika sing tenan to men antel ndasmu lho kowe. Iki dirungokke tenanan lakon baku e kowe. Iya iya iya. Wis meneng lambemu. Nuwun sewu. Mboten kok teges pripun-pripun. Lah nggih lumrah mawon. Lah nggih jamak lumrah mboten maido kok ya. Wong nuwun sewu sampeyan niku putrane Ndara Janaka mbuh sing kepira. Semar niki wis mataun-taun ngetutke Kang Rama dereng apal bojone kalih anake. Bagong niku malah apal. Apal. Engko Ndara Janaka ora ning nggone si A, aku terus rono kok. Kowe iki ya meng garong kok, Gong. Pun mboten sah ditangisi. Mboten sah ditangisi lelakon sing kados ngaten niki. Gunane napa? Nek sampeyan nangis, mongko nuwun sewu. Sing dadi dipatah dadi senopati benjing perang Bratayuda badhe tumeka niku para lancur-lancur Pandhawa ingkang gadhahi kaluputan tumrap Pandhawa. Apa iya Siwa Semar? Nggih, nggih. Sampeyan bejo malan. Ngaten, sampeyan bejo. Merga ngibarate sampeyan ki ora duwe kaluputan marang para Pandhawa wekasan sampeyan ora dipatah senopati, sampeyan ora entuk dum-duman gelar senopati mergo sampeyan pancen suci resik lahir batine. Lah nek lancur-lancur Pandhawa sing sami entuk pangkat senopati niku mergo nuwun sewu, nuwun sewu lho niki Ndara. Mergo pancen cara carane cara dene ngibarate sing do entuk kelungguhan senopati niku duweni dosa luput tumuli dipun hukum. Kedah manjing pabaratan wonten ing sakmangke perang Bratayuda jaya binangun menika. Nek kula dadi sampean kula bersyukur. Kula ngucap syukur ngersane Gusti, rasa dadak ketayalan melu perang barang. Nang omah nyawange menak kok. Ngaten. Nanging aku durung bisa narimake. Pun pun pun. Nek sampean tetep adreng kepengin gayuh kalenggan senopati, nggih nggo kula kanthi sowan dhateng para Pandhawa wonten negari ing Wirata, Ndara. Mulat sangat bagus semunira manungsa. Kaserepan tingkahing mungsuh. Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang. Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Ah. Miturut ature Togok iki mau sing nyedani Kanjeng Rama Prabu Jata Gimbalan Kanjeng Ibu Jata Gini. Satriya Madukara cilik getheke satriyane bagus tanpa cacat pengawak tirta duwe ya tiju pamulu jenar. Oh. Lah kota sawang saka ngantariksa iki kae kok ana satriya mongko ciri getheke padha nglawan apa kang diaturke Panakawan Togok. Ten mandeg ten. Oh. Ah. Ai. Hit. Mangkahang rasa sumbara mawa lindu bumi gunjing kumalodha guntara gaeto. Ana satriya bagus tanpa cacat nggo sikik Raden apa kowe ingkang aran ya kekasih Raden Janaka. Ana yaksa durung tepung marang aku kowe sapa balik takon marang kowe. Lho ya takon marang aku ya iki Nalendra Inggo Simangleng jejulukku Prabu Kala Srenggi. Prabu Kala Srenggi dasar keporya nyata. Apa kowe kang kasih Raden Janaka Gus? Yen to kowe nanjiki sartane njaluk priksa kelawan aku, aku dudu kok Raden Janaka. Kowe Prabu Kala Srenggi ora pinanggya kelawan Raden Janaka nanging pinanggya kelawan atmajane Raden Janaka ya aku Bambang Irawan. Oh la taala. Kaya ta laruta saking kutha Sanggara kula. Yen tan mutusa Sang Sri. Ngatos-atos Ludin. Kanan kaya ngeten iki sok akeh wong membo-membo. Aja kuwatir Petruk, nggih. Ati-ati pokoke ati-ati. Kowe to Bambang Irawan, kowe anake Janaka kowe ya. Ya dasar kepara nyata Prabu Kala Srenggi. Ya aku iki Bambang Irawan. Yo. Ngerti ya kena ngapa aku methokke karo kowe. Sayekti aku arep males ngudi tuwa lara wirang marang bapakmu. Ingkang rikala semana wis nyedani wong ato aku Prabu Jata Gimbalan Ibu Jata Gini. Gandeng aku saiki ketemu karo anak Janaka ing pengangka aku arep mateni Janaka. Oh, gandeng bapakmu ndek utang nyawa karo aku. Ayo saiki anake kudu nyaur utange bapakne ya. Wah. Ah. Ah. Duh, Ndara. Aku semanten ginigit janggane Sang Bambang Irawan dening Nalendra Yaksa Nalendra ing Goa Simangleng nenggih Sang Prabu Kala Srenggi. Nalika semanten ginigit janggane Sang Bambang Irawan ing cipta Sang Bambang Irawan nalika semanten ngunus curiga den sudahaken wonten jajanira Sang Prabu Kala Srenggi. Nalika semanten suduk jaja prapteng walikat Sang Bambang Irawan mewah Sang Prabu Kala Srenggi nalika semanten pejah sampyuh dadya sungkawa sangya para panakawan wau. Oh. Mati kowe. Bono. Cirene serat ibaran jebul Ndara Irawan mau sowan rawuh ning Karangadempel ming arep pamit sedo. Dadi kaya ngene lelakone cole. Ndaramu Irawan ginigit janggane karo buta kuwi. Nggih. Kelangan ndara siji meneh. Lehmu sedih iki mbok ya sing rada dramatis. Ora iso. Wis ngelih aku, Tru. Wis aja coba kenengan. Aja tawang tangis. Kewandane ndaramu Irawan diaturke para Pandhawa. Nggih, Pak, kula dherekaken, Pak. Angin amidet milir maro ngalangut pagoting paningal kapantok uruting cakrawala penyawanging Sang Dewi Kunthi Talibrata ya Sang Ratu Jimat. Tambuh-tambuh setaning galih anggendong tias wigena sedih kingkin kaprawasa ing Ngruhara. Ingkang nabet ing batin. Nenggih kagodha ing pewayangan bakal dumadining perang gegempuran antaraning Pandhawa lan Kurawa. Nalika semanten singkeling tyasmanani gara-gara gara-gara gong anggegirisi nanging eling-eling putri ing aluhur. Sawetara anggenya lenggah aning padering kasatraning panggombakan amung manekung lan memuji mring panguwasaning dat kamurwing dat datan wonten ingkang den penggalih kejawi namung atmajanira sangya para sata Kurawa miwah para Pandhawa ingkang den rengkuh datan wonten bidane. Nalika semanten dintrim Wardaya putri ngaluhur dupinampi praptanira Nalendra ing Ndrawati nenggih dutaning agung Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten dadya kagiat sotaning galih Sang Dewi Kunthi arsa andangu dumateng praptanipun sang dutaning agung wau. Mirem kembang popong tarate bang tarate bang sari mulat ora rayongan wong malengkung. Dedep tidem prabawaning ratri sasadara wis manjur kawuryan tan kuciwa kang memanise menggap srinateng dalu siniwaka sangya pradase aglar ning cakrawala winulat langut Trandene peksa kebegan saking kaing taranggana kaing sumiwi warata tanpa sela. Om om. Prasasat kaya dene kepapak wanci peteng, kepapak obor sasra biar padhang trawangan. Atine Dewi Kunthi tali brata ora pangling ingkang praptana ing panggombakan. Anggir Prabu Ndrawati, Ratu Ndwaraka Prabu Sri Bathara Kresna. Ih, Kanjeng Bibi Kunthi inggih. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang putra ing Ndorowati. Kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula kumawantun mlebet wonten ing kasatriyan ing panggombakan. Ya ya ora dadi ngopo nggih. Iya. Ana wigati apa teka? Beda kelawan padat ora adat saben mrepeki kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Teka wektu sak mengko methuki kelawan Dewi Kunthi. Sajak ngemu wigati ana apa Prabu Kresna. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk wonten ngarsa. Jengandika Bibi Kunthi Talibrata. Ya ya tak tampa. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak nanging pancen estu. Sowan kula wonten ing kasatriyan panggombakan. Mrebeki kelanungjawanipun Bibi Kunthi Talibrata wonten ing mriki menika. Kula namung nuhoni dhateng kewajiban dawuh ingkang sampun kula tampi Bibi. Dawuhing dewa rikala semanten Iwang Pi kula narada ingkang maring dawuh lan ingkang putra ing Ndorowati kapurih kula kedah boyong pari kedah sak mangke Bibi Kunthi Talibrata kedah kestu kula boyong wonten praja negaring Wirata. Aku arep tok boyong ning praja negara Wirata arep ngopo? Ning kono ora ana wigati apa-apa. Ora ana apa-apa ingkang bisa disawang. Aku banjur arep takon ngopo ning negara Wirata. Nuwun mangke. Iwang Pikul narada dawuh lan ingkang putra ing Ndorowati. Kenging punapa ta? Kula kedah mboyong dumateng Bibi Kunthi Talibrata wonten praja negaring Wirata awit Jawata lan kodrat sampun pinesti bilih sak mangke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun badhe kaleksanan Bibi Kunthi. Kagyatri sang kapirango arinangkala kinempet kempet sang retnaning bawana ya ketukang balangadi dadi anak Prabu Ndorowati prapta ning kasatriyan panggombakan mung arep menehi pawarta yen to anak-anakku Kurawa lan Pandhawa bakal dumadi paperangan. Nggih, Kanjeng Bibi mekaten. Jernyatanipun dipun selaki kados punapa malih sampun boten saged. Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang cukeng lan adreng ngukuwi negari Ngastina. Paripaksa pestining kodrat. Perang ageng nggih perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun pari kedah kelampahan lan mari kedah para Pandhawa napaki perang gedhe menika. Prabu Kresna apa sira kuwi ora duweni rasa kamanungsan? Ning atase sira kuwi dadi pujangganing para Pandhawa, mbok ya nek Pandhawa duweni gegayuhan mbok ya jeneng para ingkang tansah ngendhake. Merga ngelingi marang tumindak para Pandhawa kuwi mung supayane rukun ana ning alam jagat raya iki, supaya rukun yen ora ana perkara liyane. Mung rukun karo sedulur, rukun karo kekadangan. Yen to ngasih dumadi peperangan kaya ngene sapa sing kapitunan yen? Oh. Sewu lepat aturipun Kang Putra Ndorowati Diagung mangaksami Bibi. Bab perkawis lumadening Perang Ageng Bratayuda mriku sanes kula ingkang njangka. Sanes kok ingkang putring Ndarawati ingkang damel pangreka daya. Supados Perang Ageng Bratayuda mriku kelampahan, kula ugi mboten kepengin menawi nyumurupi Kurawa kaliyan kadang-kadang kula pun para Pandhawa nglampahi pabaratan wonten Tegal Kuru Kasetra. Nanging mugi dados ning ngawuningan sedaya mriku sampun dados jangkaning jagat mboten saged dipun seleki malih. Pramila samangke monggo. Wontenipun ingkang putra ing Ndarawati prapta wonten ing Kadipaten Panggombakan menika. Kula namung badhe kepengin mboyong. Jengandika Bibi Kunthi Talibrata samangke badhe kula boyong manunggal kempal kaliyan para Pandhawa. Wis dudu wancine kumpul karo anak-anak. Pun Bibi minangka wong tuwa ngrasa kagol, rumangsa gela rasaku, pengangkahku. Aku ki mung kepengin nyumurupi nggon kekadangan padha bisa rukun manunggal dadi siji. Ngelingi lelakon nalika aku dadi duta. Ana ing negara Ngastina aku dioman-oman dening Duryudana. Geget pingget rasane atine pun Bibi ya nggih. Ngungkuli ati ingkang cinocok bajra lungit. Ih. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Kowe arep omong apa meneh? Kowe arep ngomong apa meneh? Nuwun sewu Bibi. Para Pandhawa mbetahaken dhumateng paduka. Yen to anak Prabu Ndarawati kepengin mangerteni, apa to sababe aku ora gelem mbok boyong? Mergo aku isih duweni rasa sartane duwe gegembolan rasa kelawan para Pandhawa ingkang ora iso ndak aturke kanthi srana apa wae. Mongko jeneng para Prabu Kresna Ndarawati kuwi ingkang tak pasrahi gula wentah marang para Pandhawa tuduhna marang dalan kang becik. Lah kok dadi malah lakone kaya mangkene, apa ya bakale nglakon? Pandhawa lan Kurawa ngantarane padha-padha sedulur bakal padha paten-patenan nggih. Tatkala narepa Kresna tan tulus anyakra ring janawi suta. Ing Yaya Dipati Karna ngadang kelawan lakuning kreta Kyai Jaladara. Ana apa? Koko Prabu Sewa lepat aturipun ingkang ngrayi ngawangga diagung mangaksami. Mesti damel kaget setaning penggalih Paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati teka kula nyandhek lan lampahipun kreta Kyai Jaladara. Ya mesti wae gawe kaget. Ana apa? Nuwun sewu. Sinten ingkang manjing wonten pagedhunganing kreta? Kula badhe nyuwun mriksa Kaka Prabu. Sinten ingkang keduga manjing wonten saklebeting pagedhunganing kreta Kyai Jaladara menika kula tak nyuwun mriksa. Paduka Kanjeng Kaka Prabu kula aturi paring dawuh. Yayi Karna, wonten timbalan. Kena ngapa lah kok teka dadi Yayi Adipati Karna? Duweni tandha pitakon kang kaya mangkono sambung rapete apa nglawan wigati pribadimu? Nuwun mangke. Kaka Prabu sampun ngantos goroh lan ingkang rayi ngawongguk. Kula menika mangertosi, kula menika mangertosi sinten ingkang lenggah wonten ing pagedhunganing kreta menika kula mangertosi sinten ingkang mapan wonten saklebeting kreta menika. Yayi Adipati Karna ora ana sapa-sapa kejaba mung pun Kakang. Lan ingkang manjing mapan ana ing pakusiran ya mung kadangku ing garba ruci Yayi Raden Haryo Setyaki. Sampun ngantos goroh. Kula menika satriya utawi kula menika nalendra ingkang lantip anggrahitanipun. Menawi Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati goroh atur dura kelawan ingkang rayi pun Basukarna paripaksa sakmangke kula badhe ngruda paripaksa lulung kusik. Sambung rapete apa Yayi Adipati lah kok teka Siadi bakal ngruda paripaksa kelawan pun Kakang. Nuwun sewu. Kula menika namung kepengin asung bekti dumateng tiyang sepuh kula. Kula menika namung kepengin asung bekti dumateng ibu kula ingkang paling kula tresnani, ibu kula ingkang paling kula sembah wonten ing jagat raya menika. Ingkang paling kula aosi wonten ing madyapada menika. Sinaosa kula menika datan tau tate pinanggih lan ibunipun Adipati Karna sak mboten-mbotenipun. Saderengipun perang ageng Bharatayuda kelampahan kula saged asung bekti wonten ngersanipun ibu kula pun Ibu Kunthi. Sinaosa sakmangke mbok menawi wekdal ingkang sepisan lan ugi wekdal ingkang pungkasan Kaka Prabu. Oh. Bagus ngawangga Suryatmaja Surya Putra. Kanjeng Ibu iya. Iya. Karna kowe aja neteske loh yo nggih. Apuranen pun Ibu. Karna Surya Putra. Kowe wis kelakon tak rangkul nggih. Apuranen pun Ibu. Mbok menawa pancen wektu iki wektu ingkang pungkasan kanggoku. Kanggoku ketemu nglawan kowe nggih Atmajaku. abang sumirat kaya kabotan getih. Nalika semanten sumara geter ngunter gluduk ambal-ambalan. Nenggih gumyur tiyang sing Narpati ing Awangga, nenggih Sang Narpati Karna Basusena. Nalika semanten sang saya tebih lakuning kreta Kyai Jaladara. Pinandeng tanpa kedhep. Kaya sesak jroning dada. Yayah mbledak-mbledak dadane klipat kondur Ngawangga. Para Pandhawa myoga mulung mangung siring prasata Kurawa. Walatala. Ya jagat pangestu ngurwayahu Bathara jagat. Kaya ngenteni sleming palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Nggon pone yang ngenteni marang kondure Sang Duta Agung saka para Pandhawa ya kuwi Kaki Prabu Ndorowati. Punta kula wonten maringa dawuh Kanjeng Eyang. Apa ya bakal kelakon perang gedhe Bratayuda antarane Pandhawa lan Kurawa? Merga pun yang duweni rasa pangrasa ingkang ora ngepenaki ati sajak ana perkara ingkang gawe sungkawa. Ketiwasan sinuwun. Anakku Irawan. Anakku, ger anakku. Sowan ning Prajanegara Wirata. Ora kanthi karaharjan malah nganti kahanan ingkang kaya ngene. Niki ingkang putra Ndara, niki Ndara Irawan. Digigit janggane kalih Prabu Kala Srenggi Yaksa sing riyin tiyang sepuhe pun Prabu Jata Gimbal sampeyan sing nyedani. Iya Kakang. Iya Kakang Semar. Irawan sing gedhe pangapurane bapakmu. Lho lho engko sik. Arjuna putu kunggir Permadi. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Irawan kuwi atmajamu ingkang ora caket kelawan para Pandhawa. Mestine nalika Irawan isih urip sugeng lakoni urip ning Madyapada, mestine jeneng para putuku Arjuna tansah sakbiyantu lan ngragati kelawan uripe Irawan. Ya putuku. Nanging kena ngopo? Lagi uripe wae ora mbok ragati, mati mbok tangisi gunane apa? Pripun nika? Malah ditinggal klepat. Kakang Semar, pripun sinuwun? Janaka kuwi ndek anak teng tlecek pirang-pirang ora tau diopeni. Mbasa mati ditangisi. Terus niki pripun niki? Jenasahe Ndara Irawan ora tinen sak kadang Panakawan. Wis tak kendhae. Sedih kaya ngene. Walah dalah. Rejo mawon mangawara-wara orahan tengaraning ajurit gong magara gongsa tete kadya butula. Ya jagat pangestu ngara wayahu bathara jagat nganti cumengklungen. Arasaku ngenteni kundure kaki Prabu Ndrawati. Ana rasa ingkang semune cawus guayane kaki Prabu Kresna. Eneng wigati apa? Piye nggih? Apa kira-kira perang gedhe Bharatayuda bakale kelakon? Mugi dados ning kawuningan sewu lepat aturipun ing wayah diagung pangaksami Kanjeng Hyang. Sakmangke kula sampun sowan wonten Paraja Negari Ngastina lan kula sampun pikantuk kasil anggen kula sowan wonten Paraja Negari Ngastina saking Yayi Prabu Jaka Witana. Piye? Apa kira-kira Prabu Duryudana masrahke baline negara Ngastina wekasan perang Bharatayuda gagar wigar ora sida dilakoni? Apa malah kosok baleni? Nuwun sewu. Menapa menawi kula matur mboten dados srana sungkawanipun para Pandhawa? Ora, babar pisan ora. Yen to pancen perang gedhe Bharatayuda wis pinesthi lan kodrating Gusti kudu kelakon, yo banjur piye meneh? Ora bisa diselaki meneh. Kepareng kula badhe matur cariyosipun Bibi Kunti kula boyong wonten Praja Negari Wirata. Saderengipun kula pinanggih lan boyong lan Bibi Kunti ingkang mapan wonten ing kadipaten ing Panggombakan. Mugi dados ning kawuningan sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana cukeng adreng ngukuhi negari Ngastina. Wekasan sakmangke pinesthi kodrat perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun kedah lumadi Kanjeng Hyang. Jagat pangestu ngkara ndrodhok rasane ratu ing Wirata. Koko Prabu menapa mboten saged dipun wurungaken? Kula mboten ngajab para Pandhawa nglampahi perang gedhe Bharatayuda. Puntadewa kakang kowe iso meneng ora? Wah. Angger nyentulani rembuge wong gerang. Kowe mesti ngarep dhewe. Ora-orane Pandhawa kalah. Bangsa Kurawa yen to pancen mesti kudrat adil bakal unggul tinimbang nista. Lan sakmangke Bibi Kunthi kedah cumandha wonten praja negaring Wirata. Awit mitra dawuhipun Iwang Pikulun Narada inggih Iwang Pikulun kaneka putra. Bibi Kunthi Talibrata dados daya dayaning para Pandhawa. Menawi para Pandhawa mboten tinenggan dening Bibi Kunthi Talibrata tangeh lampahipun. Sakmangke para Pandhawa saged unggul ing ajurit. Kanjeng Eyang,